Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Kita iki wis bendina ning kok kaget nggih, Pak. Sapa? Kula. Oh aku bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marahe deg-degan lho. Lah yo, lah nek ciri khas Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambangan, belambangan. Ruang bleh rotatung ngono. As. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosen. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Hah? Karo sliramu wae diajeng wis. Ngapusi. Ya wis nek duwe ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi sithik ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng paling. Nggih, napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. Ya bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa, monggo. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki saka Piyai Klaten. Ya, Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta ki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh ya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to. Ika rak ning panggungku apa Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya do ngeyel. Yo. Suarane gending belam biangan
Sapa? Kula. Oh, aku wae bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marahe deg-degan lho. Lah yo, lah nek ciri khas Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambangan, belambangan. Ruang bleh tatu ngono. Ha. Tatu. Yo. Nyaram yai aku nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. Lah piye? Lah kowe ngeramatke aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten njondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing njondal-njondel. Nggen pundi niku? Ora usah tak duduhi. Noswan tara kaget tenan aku, Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi Ya. Tanah India. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring. Gumel yaring taman Sarinuswan. Tara. Tara. Ya. Mangga gerajakan dipun aturaken. Yuk.
aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki Pak. Sapa iki mau sing anu Pak ngabehi Raden ngabehi Marsudiyana. Ya, lho napa? Randha Kempling. Kuwi lagu duet. Didueti karo bojone dhewe no. Ya. Ayo Mbak Mas Keswan, ya. Jumeneng ora nang kono kok ya. Ya.
nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake sing ikhlas. Sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosan. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Saanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Hah? Karo sliramu wae diajeng wis. Ngapusi. Ya wis nek duwe ungkur-ungkuran ya ora apa-apa. Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sik? Rondo kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awake dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek araku beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panulan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya, rung tau tekan Simpang 5 kok. Iya, mengerti tembange. Heeh. Yo, monggo Mas. Ndak pundi nonong ning pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku urun ngancani niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun Mas sampean ampun kuciwa kula nyerang ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar Maik oeng-oeng prawan rondo buatku rapat tek penting ning semono Mas tuku gelang apa anting-anting josu malang nyampen malang gaspol gas. Yo. Yo, yo, yo. Pundi Mbak Yu pada tinggal pundi dingaren kita dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur
purun kancane belanja ning pasar pae. Wale, aduh wale. Apa penting? Wale. Anting-anting. Awan-awan lunga belanja ning pasar pae. Kowe. Prawan rondo buatku rapate penting. Kacau kabeh. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Kok mergo pasangane ora cocok apa piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis, heeh. estu. Walah iki kok dadi bareng arep rampung limbuhan kok malah layange ting telotok teko terus ki. Ya ora apa-apa, Mak. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taylor apa Taylor? Ya, Taylor. Ya, RT 02, RW 02, Rawa Bajul. Oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu ngimpi. Ya, mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya, alon-alon no. Ya. Wis jam 1. Wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Ning kono sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara lakone we Ponokawan metu terus kok saben adegan. Oh. Gara-gara arek ngendi? Iya. Butuhe engko ora tekan jam 4 selesai to. Iya. Ya ngono ya, Mak. Mang lakone iki tak gawe ora ana gara-garane. Engko role ya ming Ponokawan kabeh kuwi. Iya. Ya ora apa-apa ditutuke saiki. Mbak, lho, kok iso ilang? Iki sik nembang menungso apa demit ki, Mas? Ya menungso kaya. Kok barang oleh kok iso ilang? Ya. Saiki Mbak Nadila, ya Mbak anu apa Ika, ya karo Mbak Cita, ya biayi telu, heeh. Ayo jumeneng sisan. Ya. Didobel-dobel ya Mak iya. Sing pojok kono ya urung ana sing ngadeg. Wis tenang kok tak deke kae. Iya. Rasa sangu wedang. Oh. Nggo liwat. Iya. Kaya arep mlayu-mlayu esuk. Ya, nyangking wedang ki mindah ndak nglangkai wedang. Lah iya. Wong wedone nganti wani nglangkai botol ilang. Iya. Monggo diaturake. Napa, Pak? Pepeling. Ya, pepeling. Pepeling rasa nggo bawa langsung wae. Ya, iki karo ngoyak wektu engko isih ana langgam ngimpi sing durung diaturake. Ya. Ngono ya. Engko ndak ora rampung. Monggo. Ayo. Yo. Wis
mbaka siji waton rata ngundak ditagih no. Iya. Ayo jumeneng meneh no. Iya, waduh. Lagi linggo. Yo karo ngrampungke iki nya ana apa-apane yuk nek iki ora ming kosong mlompong. Estu. Ya ora tak buka. Lho. Hah? Diparo? Lu kerja apa lu? Kan gue yang kerja, Bo. Modar ora. Cocoknya. Wong bojone sing nyambut gawe kok kono separuh apa? Grondok kemplinge kleru kok. Iya, separuh apa? Iya, karang ya wis saking suwene lagu kuwi ora dunekke lah iya. Ngimpi dibawani saking muda-mudi Taylor. Taitor apa Taylor iki, Mbok? Iya. Pokoke iki tulisane ora mriki. Oh, mboten nggih matur sembah nuwun. Iya. Ya nggih, diatur ngambara. Mangga. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya. Neno-neno. Bebasan tanpa tepi. Kalian Gunung Sewu ya bapak-bapak panitia nyawisaken ubo rampene Durpres ya bariki Durpres ya mak papat kasur loro lemari loro ya wah lelok neno mangga nara bes mega katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa
Monggo. Matur suwun Mbak Ayu ya. Sampun. Sembah nuwun. Sampun siap? Anu, apa? Apa jenenge iki? Door prize? Oh, sampun. Ayo Elisa, diundi Elisa. Ya, sing dawuh ngundi mau sampean. Monggo diundi. Heeh. Nggih, niki diatur 3 nggih. Kadosipun kula langsung mendhet 3 nggih. Tiga. Tapi wonten amplop niki napa nggih? Apa amplop? Door prize 1. Oh, enggak tahu lah ini dulu ya. Ya. 3 ya, dipilih bentar. 1 2 3. Oke. Yang nomor 3 dulu. Yang nomor 3 dulu ya. Ini kok nggak bisa disogok pakai apa ya? Oh, ini ada sogok. Ini ngerti sogok. Tahu, aku sering sogok-sogok gini loh. Ah iya, mergane ana tumane kowe. Ya, ya. Nganggo apa? Yes. Sabar ya, bapak-bapak, ibu-ibu, setunggal, kele, 3. RT 02. Nastain. Ini nama ya? Nggih, Pak Nastain niki nggih. Mengke angsal napa niki? Apa karsor napa kamari? Ya engko panitia. Manut panitia nggih. Oh, siap. Iya. Napa, Pak? Kalih amplop. Oh iya, amplopnya buat dimasukin di amplop. Ya, minta tolong ya Mbak Tatin. Ini door prize-nya nomor 3. Ini door prize nomor 2. Apa? Sapa? RT 02. Wih lah ngandang meneh. Aduh, tulisannya karo capek dari sini. Aduh. Hah? Parila, onten Parila. Panila to? Tenan coba. Iki Parila napa Panija? Cobi. Tak. Oh. Bener mboten? Padang gen blencong. Napa? Mboten to? Parila, napa Pak? Parijem. Parlila geleng kepala. Ini nomor 2. Sudah, Bu Parlila. Satu lagi. Sing ngundi ya rada edan nanti. Malah nyanyi. Ya. Sudah disogok. Heeh. Niki atone iki. Yahmen. Yahmen RT 02 meneh. Wis ngancang RT 02 kabeh. Door prize 1. Wis 3 sampun, Pak. Malih mboten. Oh, kula pengen nyogok malih. Mengke nggih. Lanjut malih. Nggih, matur suwun. Sampun, Pak Seno. Ya. Oh. Door prize sudah didapat RT 2 KB sing padha anu pikantuk mak ya.
Terus kene critane ya nak, ya tak dereke Mak. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha